Laku tanpa pamrih iku laku kang luhur, amarga iku wujud katresnan sejati tulus saka jero ati tanpa ngrasa rugi. Kaya dene srengenge sing madangi jagat tanpa milih-milih, utawa banyu sing mili tanpa njaluk bayaran. Kabeh iku menehi kanthi ikhlas tanpa syarat. Yen atimu wis resik saka pamrih, uripmu bakal tentrem. Ora bakal ngrasa kuciwa nalika kebecikanmu ora digatekake utawa ora dibales. Malah ngrasa bungah bakal tuwuh amarga wis bisa menehi manfaat marang liyan. Elinga, kabecikan iku kaya dene bibit, yen wis ditandur kanthi tulus, senajan ora katon langsung, ing tembe mburi bakal tuwuh dadi wit gedhe kang menehi teduh lan woh kang manis. Mulane ayo padha sinau nglakokake urip tanpa pamrih, amarga ing kono ana kamulyan sejati lan katentreman kang langgeng.